ngasomake kok yo ojo ngece mesti ati bawitane oh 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 oh
Yes. Anak Arab pulang ke Arab, dari Arab membawa perang. Siang aku harap, malam ku harap, sudah besar dia bila orang. Tari selenggan ikuti irama berputar-putar. Tari selenggan ikuti irama menari bersama. La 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 la. Ini tari selenggan. La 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 la. Ini tari selenggan.
Ya, bos. Ingkang badhe kapairsa wonten ngarsa panjenengan sami ganonge ganong ganongan turangga muda Sekar Arum. Nyuwun pangapunten sinyale iki mboten enten mriki angel sinyale iki. Dadose niki ajeng muter. Sugeng rawuh Bu Puji cukup kerja. Ayo berangkat. Wes. Menika asli saking dusun Kemuning sing setunggal menika.
Wes. Oh. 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 Ah. Oh. Tepuk tangannya mana? Coba ibu. Ya, Matur matur nuwun. nuwun. Ayo. Wes lo. Ayo ditandingi ayo. Ayo maju ayo. Ojo wegah kalah. Ayo. Wes. Ya ape ya ya. Ayo ditandingi. Kok nek ora iso ngumpuli, mulih ora tukoke permen lho iki. Ayo ditandingi sing rada apik. Aja wegah kalah. Ayo loro boyok. Lah. Peregangan. Lah kenapa iki? Lho. Peregangan. Weh, loro boyok. Ditandingi. Ayo. Kok lakune kaya bar supit ta? Ape. Tepuk tangannya mana? Ya, ape. Oh alah deh. Awan iki awake dhewe ditimbali karo warga masyarakat Dusun Kemuning. Lumantar panjenenganipun Bapak Dukuh Subardi kalian Bapak Edi. Lha iki dihibur tenanan sing apik. Sing apik ya. Kok nek ora apik mulih ndak ra disangoni. Soale deloke wingi di DP apa urung ya? Kok nek ora apik kok ndak di anu Jawa. Iki wingi warga masyarakat Dusun Kemuning nimbali turangga muda Sekararung lumantar panjenenganipun Bapak Haji Wijayanto. Ketua panitiane keras ternyata mriki Pak. Wingi TB 43 menyediakan tenda cuma 1 unit. Pokoknya dibonusi.
Alhamdulillah ing awan iki ternyata wis dibonusi sebelah mriko. Tepuk tangan buat TB 43. Ing awan iki juga disengkuyung Pancaku golek cewek iki, Pak. Ya urung mengko, urung wayah golek cewek. Sabar. Gur minggu. Oh, gur lingguh kok ya jarene iki. Urung golek, lagi PDKT kae. Nggih. Sugeng siang penonton-penonton sekalipun. Sugeng amirsani Turaga Muda Sekar Arum. Wah ya jan. Jajo. Kowe iki gek munia malah ngopet sih? Mesti tau aku wis beli ta. Nggih niki kita dusun Kemuning Bunder Batuk. Acarane apa, Bos? Gak ngomong, Bos. Bersih dusun rasulan. Tepuk tangan dulu dong. Tepuk tangan untuk kita semua keluarga dusun Kemuning. Wah, matur nuwun niki ngampil jadilanipun Tamasya Turaga Muda Sekar Arum. Sing kelingan ra kowe? Bos, Sekali-kali ora. wis Mas. Lah iki wis dadi meneng wae, Mas. Wis dadi. Kebon teka iki. Dadi barang piye? Jarene iki tendone apinane saka ngendi aku ora ngerti iki. Kok sapa ya? Jenengan tak boten, Pak. Tendone apinane ngono ndi? 43. Kerjaan. Oh, kenyataannya apa, Pak? Nuwun pirsa sing kagungan enggak wonten kono kae lho. Lenggah ning kono kae. Takoni ora meneng kowe iki. Bosek to? Yo. Monggo. Monggo Bang. Lalu to. Iki kan ceritane untuk sejarah. Nah, kalau ceritake teng mriki mboten bisa diatur. Ya bincang malih ngundang nggih. Iki awan iki awake dhewe ya kerawuhan saka DPRD Kabupaten Gunung Kidul, Mbak Mega. Nggih, matur nuwun Mbak Mega, Mbak para-para Mega. perangkat dusun Kemuning. Nyuwun keplaipun untuk para Ketua tamu DPRD undangan. Kabupaten Gunung Kidul. Matur nuwun sampun angrawi pementasan Turaga Muda Sekar Arum. Saiki kowe arek nunjukke apa, Gon? Ayo. Kosek. Iki sing kesel. Suarane Sonic Cap, awi kaya pernah tau ning ndi kok. GPM Audio. Wah, Iki sekali ya GPM saka Audio, Bos. Alamatmu ngendi, Bos? Kerjaan beji patuk Gunung Saka Kidul. kerjaan meneh, Saka Gon. kerjaan Ya meneh. ampun, kerjane apa-apa duwe. Apa-apa iki ya iso kerjane. Kok tenan. Ibaratnya wong siji iso nuthuk mik, iso nuthuk. Wah, apa-apa iso. Nutuk apa meneh? Pikiranane. Sik, nek wong kerjane iso lha kowe iso apa? Sok maidu. Wis ngene aja kuwi ambok ya rupane rada alah celengan apa lha apik celengane gek kuwi kalungan topeng iki gek arek nggo ngopo Siki ngene menghibur masyarakat ing dusun Kemuning. Ayo sing siji nyanyi, sing loro joget. Monggo. Ki Pak ketawas hiburan. Engko men ditambahi karo Pak Bardi. mongke riyen niki enten sing ajeng salto-salto Pak. Wah, ya Allah. Ajeng salto-salto. Oh, iya. Ning ojo. Iki asli Muning. Niki asli dusun Kemuning, Pak. Niki asli kerjaan. Ditandingke, engko sing menang ora entuk apa-apa. Nyoba nak semisal. Wah, lha ana lha oleh cewek, Pak. Ana cewek ayu-ayune kaya ngono kok. Waduh. Iya, kok kowe wong telu milih dhewe. Kok nek wis tak lanjutke tak tombongke ning wong tuane. Nah, niku tasih gadis-gadis sedaya menika. Nek panjenengan kagungan minat monggo. Niku japrine lewat Pak Edi saged mangke. Mangke kula sukane nomor anu
Oh ketua panitiane Pak Suroso. Biasane sing ngubungke Pak Suroso. Nek masalah ngoten niku mangke ketua panitiane Pak Suroso niku. Mangke urusane Pak Suroso. Ayo ditandingke le jungker balik dhisik kene. Yo, gak apa-apa. Jungker balik. Nah, aku kena ora iso. Keplakipun Bapak Ibu matur nuwun. Wes. Oh. Wes ya. Iya. Iya. Yo. Ketena. Yo. Wes. Lo. Aku yo ora iso maloro kabeh awakku nak ngono. Yo kudu ngimbangi no. Kudu ngimbangi no. Tenan Mas. Iki we urung ngasih jungker balik wis boyokan. Wah. Ya kon kudu wis saiki ngene wae. Ah, iya. Masa yo kabeh sakerjan pekerjaan kemune dosa jungker balik. Saiki kon goyang wae. Wah, goyang. Kemune. Pekerjaan apa kemune wae. Yo, siap. Itu nanggapnya yo. Wae kemune apa kerjaan? Bos, kerjane sapa apa sing ra duwe mung ising. Yo wis, saiki ngene wae. Saiki jadilan wae. Jarine nak semisal kemune jadil apa rasul aparet kan nanggap jadilan. Lah saiki dibedake wae. Wong kerjaan ana loro. Kemune siji blok, apik sing ndi? Yo. Aku nak salto-salto benah loro boyok, sing ora maring loro boyok wae. Yo. Yo joget. Wis sikik wae. Oh. Kowe bocahku. Ya Cang. Wis sikik. Alah. Cang, yo. Musik. Lagune apa? Lagune apa? Lagune. Oh, loro. Yo. Yo. Walah urung ngasih lekas kok iki dadi tos luk. Jan. Jaluk apa, Mbah? Jaluk apa, Mbah? Mentul. Jaluk apa, Mbah? Iya, mentul. Apa apa, Mbah? Kono kae. Heh? Kono kae. Kono kae iki apa ngomong Mbah yo ra ndong nek kono kae iki. Wis sampene oke dong ngomong kabeh. Jan nangel nang omongan rombong kene iki. Omongan ki sing cetha, baleni. Kowe ora nekone aku saka ndi? Saka ndi awakmu? Aku saka kidul. Oh, kidul. Walah, kok kidul. Ya dalane kidul lor. Apa? Lor. Lah yo Mbah. Lor goblok. Yalah. Ono banget kok kaya ngono. Oh, Mbah, apa? sejilit wae ya mesake Bosluk. Ndak loro boyok. Men. Rok iki wis tak jaluk le. Walah, ya kok bali ya, Mbah. Yo, Ya jaluk apa, Mbah? sing mentul. Apa iki? Ngemut pir mobil kula, Mbah. Gek golekno
Yo, sik. Apa ya iki biasane iki? Susu gelem. Susu. Sing siji apa loro? Susu apa? Susu. Yo ah. Demit kaya njaluk susu ya akeh tunggal aku ya gelem. Cepat. Jan mumet aku. Sik. Ya. Sabar Sik tak golek. Golekno. Sik, susu. Kok metu wae iki. Susune sapa iki? Kayak golek setelah digawa kok malah. Wah, Sekedap je, Mbah. Yo, Mbah, sik. nyo susune. Iki meres dhewe lho. Aku golek sing mentul-mentul. Busa, Mbah, nek to pangan. Purun. Ateske ono. Yo, sik. Tarasake sik yo. Gak modar kowe engko. Gak apa aja iki. Gas kire. Matane. Sabar. Tak rasa iki to. Rasa kira? Yo. Enak yo. Mbah. Nyo, goceki, Mbah. Bar ditutup kire. Lah kowe iki yo kire kok. Nyoba. Ya, mesake bos. Sepuh. Mari to. Oh iki. Sapa genti iki? Kira yang piye ya nang iki? Aku gentenan aku. Nah, gentenan. Caranya ngono. Ora kate. Iku yo. Oke. Yo. Tak dolak le. Sing jare wong saka kidul mune saka Banaran. Sugeng rawuh wonten sanipun Bapak Kapolsek Gandrung. Sumangga kita suwun ora wonten ing papan ingkang sampun kacawisaken. Sumangga. Kene ngopo kuwi? Arek ira-ira. Kuwi ira-ira kuwi dadine. Nggih, Mbah. Matok nggih. Kose yo. Lah nek iki astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Napa, Mbah? Gek mantuk nggih. Ragane gogon iki wis weli. Gek apa yo ora mesakake to, Mbah? Kose. Ragane yo kesel yo nang iki yo nang. Ayo njaluk apa, Mbah? Mesake lho tepak mati wisan iki. Kose to. Ora takon aku suami. Sondi. Aku ora takon mau. Pun sakniki nyuwun apa alah-alah ki jambrange ki iya. Yalah, wis apa, Mbah? Napa, Mbah? Jane kiai. Kiai pundi? Kiai nang ning omah ning. Alah nang omah wedi we kok. Meneng wae iki. Kegawan saka omahe Pak Bu. Boy sekondi. Pun nyuwun apa? Degan mawon kula. Nggih. Walah, Pak. Gek degan, gek. Dasare muning ki ya woh-wohan ya akeh. Gek jaluke degan. Enak banget. Yo, lah ya enak. Kalih napa, Mbah? Pun. Alah kowe iki ngelak to kowe. Susu Susu meneh. Susu ki nggon aku. Sebuh. Bajigur. Lah ora kelebon demit. Wih demit apa iki? Jan-jane iki. Jan gayane kaya Gunung Pilipin kan lho sing dadi apa jenenge? Opet. Oh, opet. Ya wis. Wong rada ora anu, rada ora genep cenan, ora apa-apa. Wis, Bojoku, saiki Mbak. tak delok nganune wong muning. Ha to?
sing kegawan saka wong Muneng iki kepiye? Ha ta kok? Kowe anu lho, mewakili desa Kemuning Aselek ku tenan. Mbuh pokoke kan. Tenan, iki wong Muneng asli nek ngantek kalah karo wong kerjan. Wo, harga diri bos. Sing tenang dolo. Yes, gawes. Dados. Gong loro, Mas. Oh. Lo. Iki malah ngopo yo? Iki malah ngopo? God, iki ngopo iki? Hop. Lho polange urung kok wis dadi. Wah, piye kuwi ora kuwi? Ora. Yo patut-patute iki solah sithik. Oh. Hus, ora pareng ngomong ngono. Yo, duwe rasa ngono kuwi ta jebulno enak ning jero iki. Ngerti ya aku, Mas. Oh, manggule Pak lagi ngopo iki? Wis dadak aku dadi bawang. Yo. Saya ndi, Mbak? Saka kono kae. Oh, wong asli mriki, Mbak. Dede. Oh, alah. Namine sinten, Mbak? Jenengku Dawa le. Dawa. Ya sakarepmu. Walah, Mbak. Masakake pajar, Mbak. Ayo bali, Mbak. Selak sore. Masakake, Mbak. Ditakone nyuwun apa? Bar iki bocahe kerja. Aja di rogone pajar ya, Mbah, aja dirusak. Alah iki bocah kok di adeng-adeng alah. Cahayu. Ai. Dalok apa? Aerok. Lah aerok dolaran goblik. Jaluk ki, Jaluk mesi. kok yo reti-retinya aerok. Motor kowe gungwe gak kowe kari jaluk aerok iki kepiye le ngono, Pak? Oh lah, kene liyane du banyu kok kowe iki njaluk bakso. Wong kene lho, duit yo ora nyekel, Lah njaluk iya. bakso. Gek mangsane iki demet kok. Bakso, bejirut. Sik, aku ki reti. Nak jarene iki banyune suger ning enak ning nak nganu barang kaya ngene iki. Jarene iki aerok mbok apa ning tak jiboke. Banyu telaga purun. Oh sik, tenang to. Tak gelah jiboke. Banyu telaga, Gon, banyu telaga. Tenang to. Alah. Pun, Mbah, Dek monggo. Monggo, Mbah, mesake pajar, Mbah. Lah, kepiye to? Lah kepiye? Enak nyoba sing to iki seger. Cendol. Sik. Tak nekane kembang, biasane gelem. Kuwi, Mbah. Pun nggih. Mari, Mbah. Pun nggih. Pun nggih mari. Lah apa, Mbah? Urung mari, Gon. Lagu mawon, Mbah. Degan. Susu. Apa? Yo, lagune apa? Oh, sembarang. Lagu sembarang ki ora eneng. Oh, alah ya wis kek kono. Ayo kasih dewa. Mbak Mega. Lagune apa? Ira Dewa. Coba. Kayo, 1, 2, 3. Bujukno.
dunia turun kau bisa mengganggu kosong. Mas Musti Andeng hati Tunggaku siji Tresno iki abadi Duh dewa-dewa Parewangi tanpa teni lahirnya tersentuh kesuci masuk nyata beto aku kamu isinya wiji Wegah kalah to sing siji gandeng siji langsung dirauk kabeh. Liyane ra bagai. lah bocahku do mayak pak dibagi siji ana tak planning aku siji kowe siji lah kok jekuk telu lagi ya dindum loro-loro bos Yo rezekiku berarti nek entuk telu. Bon gek ayo kowe arek ngopo gon kok kowe malah Ora. ngowak-ngowak apa kuwi Sak lagu lah, sak akeh liyane, sak udane kaya udan wong iki yo cerah tenan nek. Mboten udan niki pun diparingi cerah kalih Gusti Allah matur nuwun mugi-mugi dusun kemuning ayom-ayom tata titi tentrem amin mugi-mugi lancar anggenipun do golek rezeki gek kowe golek rezeki kan wayahipun Kowe bareng ora gurbing aku. Boleh rezeki ora golek bojo lho iki. malah bojo siji wae angel rumatane Oh. Mbak, bojone dina iki. aja aku wingi iki kowe do delok do neng baju ra Oh. aku diwelingi aja bahas bojo aku wedi Oh, lak ngono. lha iki iyo ngandekno semiran rugi semiran sak bang jambu Turunan londo udan. Ning londone iki Jawa dadine kaya wedhus-wedhus bleken PE super. wis ngene aku wingi iki to kowe urung ndek gawean to arep metu to Oh, ayo. iki aku eneng gaweane penak le Apa? gaweane mung ngicik ning karo macak pincang piye Jadi ngene iki. lah Pegah aku isen. macak pincang ngene Wes gak yo gentenan. Lagune gelandangan iso ora, Mas? Gelandangan. Yo, kene ber wih jual drawasi kowe iki selak ijo, Mas. Selak.